Ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Acen utang lho jenengan? Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu melocot. Lah, tenan lho. Sing endi? Kuwi transferane ora ning rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis dianggep ilang. Wah. Ora iso ana peraturan to transferan. 1 hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan 3 dina kok ora tau jupuk hangus pisan. Lah le jupuk nanti? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya engko tak ijoli wis. Ya wingi pira to? 500 to. Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Wis lho. Mana toh? Wis kaya lho. Belum. Wis ya yuk. Urung ta? Ya. Ya piye? Waduh, yoga barang ya urung ya kowe. Lah iya omongane. Ku yogae rung njaluk kok kowe wis njaluk. Lah ya ora wani njaluk ya. Ah wis yoga kuwi no. Ya, heeh.